Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minan nutfati saking mani. Wa ta'iri lan nyiptakno manuk minal baydati saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa wa ta'ala al mayyita ing barang sing mati. An-nutfata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal baydata lan endhog diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa ta'ala al-ardha ing bumi oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret ayyabasiha atau yubsiha sami tegese sause keringe aret. Wa kadzalika wakal qudra alal ikhraj wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati saka urip ail ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sakwise itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi sanging kubur bil bina iklan kabangun kelawan dibina ana lil fa'ili maring fa'il wa kadzalika takhrujun wal maf'uli lan den mabnana maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun iku sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala rupane an khalaqakum utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getah, walahmin lan daging. Padahal matenine riyen saking lemah. Antasiruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh mengki kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekairine pira-pira wong wedok min nutfir rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala binakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika sak temne ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri tegese barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat li kaumin kedue kaum li qaumi yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayatihi lan iku setengah sanging tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh ana sing min bayadin yaiku putih wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayat lan sawat.
tawa antum halite sira kabeh ku auladu rajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji sami-sami bapak Adam ibuke Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkon-mengkon kabeh la ayatin yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukna ala qudratihi ta'ala tegese nunjukna kudrat Allah ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasra napa lam napa lil alimin sami-sami qiraah lil alimin kalian lil alamin maknane dzawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulul ilmi lang kang duweni ilmu wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah taala mana mukum turu sira kabeh bilain dalam wektu bengi wan nahari lan ing dalam wektu rino kowe iso turu iku bi iradatihi lan kersane Allah kowe karep turullah nak Allah ora ngersakno ora iso rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh wabti hukum lan oleh goleki sira kabeh bin nahari ing dalam wektu rino kowe golek min fadlihi anugerah Allah tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh tasarruf niku maknane napa gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf mboten monoton niku tasarruf mulane darane ilmu sharaf mergo wazane digonta napa ganti wa tasrif riyah maknane angin silih berganti teko jenenge tasrif tasarrufukum tegese napa ya menurut iki kuno maknane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fi talabil ma'isyati ing dalam golek penguripan yaiku ya bi iradati iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayatene kene dadi ayat kaum men kedhe kaum ya sono kan gelem krungu sapa kaum sima atadeburin to sama atadeburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa tibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ayuriyakum manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kumi sira kabeh iraatukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata ara yuri iraan niku terus di masdarno dadi mubtada muakhir utawi oleh merohno ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minaswa iki sing boro-boro bledek tapi watomaanan Allah ya marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing ning omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan wa yunazzilulan nibano sapa Allah taala minas samai sanging langit ma'an ing banyu fayuhi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma'al ardo ing bumi ka adamu dia sause matine arat ayub siha atau ya basia tegese sause garinge arat bi antam buta gambar araf yang tukul apa arat inna fi dzalika satamna tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu kuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning dene dadi ayat li kaumin kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang dene akal sapa kaum ya tadabbaru tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Puniki kula terangno niki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen nggih lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus ngendikane para ulama tafsir nggih ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat niku ya hakikat nah, misalnya urip niku ya ambekan ya urip niku ambekan mati niku mandek ambekane kita takoki misalnya tarife mati niku ya ora urip apa ora ambekan mboten jawab lho ora sampeyan tak latih ilmu mantek sing darani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat angger gak urip yo mati terus alamate mati ku nek cara medis iku misale napa jantunge berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti kemudian agama niku ruwono tenan nggih agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa.
Berarti nyawa itu tidak bisa mati, karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-pentingmu cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoke latihan goblok sih, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoke latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro kan acara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nah cara bahasa kitab itu atakoh. Tapi ini fida. Beneran mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya beneran mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Bidah itu nak teng kitab-kitab niku mazhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bidah sih. Memang dalam mazhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Semua itu nanti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing lihat kerawu yes. Mula bala-bala diundang ra tau teko, perkara niku wis ketok ora meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita.
Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud. Ya duwe sentimen. Nabi Muhammad tuh ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab maslahatnya ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim itu, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa umat salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umatem. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula Nabi tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara Nabi ini kuwe ngawur umatku coba padakno. Nah, Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umatem. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula ki nate salat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nek Ramadan jek kuat lho ya, tarawih kan wis piro? 33 ya. Iku nek sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Kowe wis murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12 witire sita utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sita berarti 13. Berarti 3 guys gawe 20 sik. 20 ambek 13 wis. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak terima nggak semeneng ae no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya, berarti kanton pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini. Lalu Nabi Musa ku nangis. Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pengiran mayubki kaya Musa sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya.
Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa, dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya alamu khiddata, pangeran wis hafal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Ya gue siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang budi. Kalau nantrang itu raisos, pokoknya bangsa Palestina. Tapi caranya Palestina bukan Kan'aniyin, pokoknya angel, pokoknya Kan'aniyin. Gak usah diterjemah, sensitif. Kamu tak kei Taurat. Barang jari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, sowan ning Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede nih. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat umi piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi, ora levele njaluk roh pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu uripno. Akhirnya pengeran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno wae pangeran. Ana wali nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salat ning njaba kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok njaba jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosa aku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nur iki ilmu aja nur. Ora terus kemuni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kayak ngomong-ngomong sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mana kalau nak sholat gue guring ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo sholat kok guri. Inni astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nak aku sing atadan nasubidzunub aku iki urung bersih kok sholat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok mau ngaji. Afdol paling soft paling apik soft awal. Terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran ya masyhur iku. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mane wong goblok ku barno wae.
Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa wa atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5 45 disudo 5 neh 40 pas nganti 9 iku 45 lu pas karek 5 Nabi Musa aja usul kon nyudon neh wah itu cara kesampaian jos tenan terus karek 5 kan patang kan 50 mari Mustafa iso matematika beta takoki 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro Bos lha yo 50 ping 5 ping 10 kan 50 berarti nak ping 9 itu cek 5 lah kok katut Mustafa 50 disudah 5 ping 9 karek piro karek 5 lah Nabi Muhammad itu bolak balik ping 9 mereka mau disudahnya pengiran ya mau lah terakhir 5 itu Nabi Musa materna itu cek pengiran dawu itu jadi Nabi Musa ijo kuat matem jona keringanan terus Nabi Muhammad oh isi isin karek 5 ada 5 sudah mana kan entah lah itu yang kalau lah usul itu mestinya menisan apa ya tapi nak menisan kan jauh lucu kalau bumi juga no ben nampak sholat jebule rasito kan malah karu-karuan kan jadi ben sampean ngerti malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit, karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamar dikai rokok, mergo zaman yang dunia seneng rokok. Rokok wis kalem cung mesti umbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak terima bid'ah Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek senengane dhuwit yo dikai dhuwit ning kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae lan iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, yaitu disebut kulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik.
Lah carane memahami piye Gus yo gampang, riwayahe yo paham, nek ora wae paham aja peksa. Paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah, enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowa cara Allah masalah. Saudara solihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terus lho iki apa sih. Nah mati kue ngerti. Kue saiki nganggap sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kok sebenarnya mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki jare ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben. Malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna anka khita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sebenarnya pinter, hadid itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal pas to ilmal yakin pas latarawunnal jahim. Pas pinter pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara iki disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin pas to ilmal yakin pas latarawunnal jahim. Pas kok dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mok ping 3 ketokno kabeh mek pangeran keuangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid diumbali 1 juta lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid aja anggap ae kangen masjid aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta sekali-kali kangen masjid itu tak biayai ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora wae duit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ana reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Kok cah SMA. Wis sampe ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kok ora ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Iku fakashafna angka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dene muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'tuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata raqai'at kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur.
Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak dadi kiai gede. Pengajian wae sing nyangoni wae sing nyucup wae nanti urusan sikit maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas watarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah cara nulis gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro. Tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting lah timbang sok mendelingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa wis tak latih. Soal kula mulang jen wajib wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula ngaji, cara sing alim sampean aku ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene, kenapa kaya kok mlebu neraka wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka, berarti wong kafir saiki wis goblok. Soben ya pinter, soben kowe lah ya pinter banget soben. Jajal saiki sampean pikir, kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru, itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sapa sing ngecat Lombok? Nyifati HP wis sak kuras, 10 menit rabar. Nyifati pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini? Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiane ra karuan ngono ku ya ape disafati bae sing gento-gento ngono ku ya. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Lah aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Nek wis swarga fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasunyamun manusia iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi tani. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah ku apian. Kemergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno. Butuh koneksi penjabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ingat, tapi pengen aja membarno. Tapi kesomben nak ning akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwane neraka sap itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyuhun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Mulane disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu Kang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis moko wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iki mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham ya? Ora ngenyak lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lha terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai.
Mulane jari Imam Ghazali la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba nggambe ilmu sing wong fasik kowe roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu mangan penting, bojo penting, duit penting, wong fasik kan ayo roh. Lha opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Kowe mok lakoni ngono ae kudu. Tapi ora roh. Mergo ora roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Karena udah kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Ya mau misalnya, kau muni ngomong duit penting. Saya kira takoi. Copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kau jadi kiai, gak tafsir Jalalain gudik bisa. Terus ngomong duitku penting, keliru sih darah duit penting, sing bantau mau ngambil sopo, ngomong woro kabeh nak duit penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah gue hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud, umat merasa salam dampak marah loro, ya pokoknya menengah, sebenarnya pokoknya menengah. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoknya sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadi. Mane kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadatnya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid pintu. Ayo nang nari akhirnya muridnya. Mulane darani tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya sebenarnya jajal ora apa-apa. Nak ora dagem ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Sini mazhab sinten Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik, wa khairu ayyami yauman alqa fih, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kau wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fih, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kau wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmune. Utawa kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, wae mati pokoknya ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tangga-tangga masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khair. Untuk doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong ulama iku ana bajingan begudal mati. Saya iki mayit niki wonge meneng kabeh. Saya iki meneng kabeh. Ayo muni saya. Nggih, Mbah, saya, Mbah. Bareng dong ngomong saya apane jare kiai ini. Yo saya. Baru kayak mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dekne urip. Gak saya mergo iso maling. Iso ngerampok. Berarti mati dadi saya dadi elek. Saya lek kemarin wong alim-alim nek ana mati fase kelas saya iki. Nah iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kalau jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetap ngaji tawaduk. Kulo aja tawaduk. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Terus sama lebih aku lo sowan kulo. Lo kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan itu sopan tara sopan. Sopan. Kowe yo sopan, alim lah ibu ngaji yo sopan. Sanggep ae ngono, pokoknya anggap apik napa? Cocok terus. Anjen ngaji anjen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, timbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan.
Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur itu ada hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah, maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane, makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, Muharram terus 1 Rejab. Mulane kula mulai wingi Dzul Qa'dah aku panik ngamal napa mawon terus kula lakoni termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus pokoknya macam-macam lah. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang lu sing ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros, tukang gawe hiasan cara mriki apa pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Ya gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kula tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda, kula pelanane kula. Apa dah bisa dicotos? Cangkemmu pangeran jeduwe. Jaran. Apa disalahno Musa? Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau ini nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan, Nabi Musa dicotos. Engkau cara syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa mau dewe kados MUI yang sesat ya sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu, ya benar pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah, tetap ya falu nopo mayas. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh mleb. Menauzubillah napa mindzalik. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayatihi wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah. Kowe golek dhuwit ya ayate Allah, kowe ngok turu ya ayate Allah. No turu ya angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang, nak rawaye turu gak iso. Misalnya saya bisa apa saja wis ah pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan saiki turu iso ta ora iso turun. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah, wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid, tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, mbok ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli
Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya. Ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora yen jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapo den dadi dene ahli sunnah gara-gara ora iso munggah meneh. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan sek ya ono. Semenjak itu Zamakhsyari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah, ya rada ahli sunnah. Iku ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Terus dene masyaallah tobat. Lane bolak-balik wong tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Ati wong ayu cek mandine. Lah udah pasare dikandani ki sapa ora ngandel lho. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Narapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Mana ayu ku ya kadang penting nak ngajak apik lho ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Faham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain ku iman kowe di ngertekno kudrohe Allah timbang kowe romsuk mben terus pas kowe roh pas latarawunal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadli yo ayatku. Ane ngendikane Imam Ghazali faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarabunal jahim. Mulane rom kudu saiki. Paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat 2 rakaat. Mun ngertos Gusti kula. Mun ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat ya mending ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke falamma tabayyana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebut niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kuwasa. Kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya bolak balik. Ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mulane al-haqmu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Momene sing iso gebut bareng. Kula iki kula seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Nek kula salat piyambak kan ndak mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh.
sak ayat kan saking usule Kanjeng mas kowe serang arah nglakoni giebet guys kewebet menteng khatam wis padha wae hasilnya itu kabrak kae ngono paham ya. Dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayatihi niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya aja sampai kenal pas ning akhirat pas kenal pas latarawunal jahim pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mun kula terusno nggih wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit ya tesih bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah bi iradati tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana tapi nganggo sistem antariksa luar mbok kono lah pokoke sementing ora kena didel Sumaida da'a mengkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kelan sak panggilan minal ardi saking bumi biayan fuha gambara enten niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala trompet pokoke apa piye kono namane apa trompet nah, trompet kok trompet kemerdekaan nah orang tahun ngono oh sangkakala semprong semprong ya seru kan trompet. Kulo nate maca kitab Sarah Ikhya niku kitab Ithaf niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara sayhayu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik nggak ngertos misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged napa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat kalau padat itu yang nggak terjangkau tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku ya ana ulama sih mikir nganti ngono ya mergo ora tau gadekno BPKB lho dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang kula niku asline ya ora pati sugih kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa terus wedi tanggal barang kan repot ngono dadi. Saya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal semulanya terus piye kiai ini wedi napa tanggal tapi nak rapati alim gak apa-apa ora wedi tanggal ya ora mulang ora wedi tanggal ya padha wae. Jadi ana ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang jadi apa ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara ini mulane itu sirine kena apa Israfil itu cukup pakai apa sangkakala biayan fuha gambar menton niup sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi ku setengah saking ayate Allah taala wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh
Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mbon roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan ku kenangan jek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean ati siksa pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat saniki nak rom wis ben sertifikat pangeran rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan mante sapa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ana sing Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah konituna iku nurut kabeh mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut to ora mbek pangeran? Nurut. Lah itu maksudnya kullahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut orang kepen mati, ya mati. Orang kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa qulul lahu qanitu. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tapek. Tapeksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Wa wa ta'awwa alladzi dzat yabda'u kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu mongko nibalen sapa wa ta'ala ing al khalqa badha halakihim sause enteke annas to sause matine annas to wa wa ti adah wa wa ti adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alih ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur kok ana materine. Wong zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabi menurut pandangan wong sing dikhitabi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang minit tidahi tinimbang ngawiti syai. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa munggu Allah taala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iki ya nganggo lafat kun ya bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang mana napa bin nadzar ilama indal mukhatabin min anna i'adatasai ashalu minib tidai walahulan iku kagungane Allah sarasan al-mathalu utawi sifat al-a'la ingkang luhur fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene wis pokoke roh mulai saiki ge falam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki. Wa wa ta'ala wa al-azizu zat sing menangan fi mulkihi ing dalem kerajaan Allah al-hakimu zat sing bijak fi khalqi ing dalem penciptaan Allah.